Ayo Mo, wana ing wekdal iki Mo, awake dhewe lelipur karo para sutresna budaya kabeh. Arep aku arep nggawake gending-gending lagu-lagu dolanan. Bocah-bocah saiki iki aku yakin mbolokin iki kabeh do wis lali karo tidak banyak anak-anak sekarang zaman now. Anak-anak Gen Z, anak-anak Gen Z, mbuh apa gen ya wis gen ngono kuwi ora ngerti sing jenenge gending dolanan ngono kuwi ora enak sing ngerti. Ayo para wong tua, dulur sing tua kabeh, bapak ibu guru dielingke ya murid-muride kabeh dielingke karo budaya. Iki budayane awake dhewe. Yen ora ade sing neruske iki ya sapa meneh. Bener kok, bener kandhamu le kok ngono kuwi ya ta. Budaya wayang kulit iki ya budayane awake dhewe. Yen ra awake dhewe sing neruske ya sapa meneh ngono kok. Ya ta. Dielingke kabeh ayo. Para sedulur-sedulur kabeh ayo. Iki budaya wayang kulit. Nah, anak-anak sing duwe wektu longgar ya anake kon sinau wayang ana ing sanggar wayang itu akeh ning kutha-kutha kuwi ning desa-desa ya akeh sanggar wayang awale ana sing gur nonton YouTube tuku wayang kardus tuku wayang kardus murah meriah ya toh ning mengkon Solo ya ning kuwi alun-alun Solo kuwi ana wayang kardus murah meriah itu iso nggo latihan ngono ya kuwi kabeh dikandhani. Dienggo nglemeske tangan, dienggo lelipur ya toh, dienggo pitutur iso ya toh. Ayo bener Mo. Ayo aku sik Mo gending iki gending Jawa. Jaranan Mo. Jaranan jaran teji sing numpak ndara pei sing ngiring para mantri jek jek nung jek jek nung jek jekung jek jek nung jek jegung bagong jaranan numpak jaran iki sik Gong jaranmu kuwi sikile pira Gong jaranmu sikile pira jarane jenenge jaran sikile 4 Mo. Oh ya bener jaran sikile 4 Mo. Maju papat diulang-ulungake jaranan jarane jaran teji sing numpak bara pei sing ngiring para mantri joget coba ada tanganku ceklik tanganku ceklik joget ngani tangane keceklik lur jaranan jarane jaran teji sing numpak ndara pei sing ngiring para mantri jek jek dung tang dung jek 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 gung thank you.